Nek aku ngandani kowe iso kaji ngono ki. Garek muni Allahumma Amin. aja hasil kepengen lainmu kerja. Hasil kok ngarsane Allah. Kok ndi wae sangkane. Wong urip anggere yakin ya Allah rekam keyakinane ku anak iki dadi aktif. Nggih, anak itu. Cilik mun kepengin kaji. Ngantek ndek kepengin anggitku ben dipek mantu kaji aku gen iso kaji. Ternyata Joko wis lunga kaji kok. Oh, ngoten. Nggih. Mulane anak-anak kula alhamdulillah ya. Ya siji kok kaji, liyane gerek kanggo umat. Nek kerja ki dak kanggo anak bojo. Nggih. Nek kerja kanggo anak bojo berarti nek ora anak bojo dak kerja. Nggih. Kerja kanggo calana kanggo Pak Emae, Mbak Yu Kakak juga dana. Nah wis ngono gerek kanggo umat. Nggih. Jeneng Pak kanggo Pak. Ter aja njaga ke hasil ae kerja njagake paring Allah mae nomor 1. Nyedake Allah dipenting pentingake. Aja ngantek ninggal salat jamaah aja ngantek nomor waktu sing betul pertama kedua ketiga kan. Nah iso apa jasa sampean kudune waktu sing pertama. Bab salat berjamaah kok kecekel liyane keapian kecekel kabeh. Nggih. Bab salat kuwi hubungan karo Allah, hubungan dengan malaikat, hubungan dengan Nabi Rasul, hubungan karo bumi langit sapitu, hubungan karo awake dhewe, hubungan karo manusa, hubungan karo wong mati, hubungan karo segalane. Nggih. Mulane anggere salate kuat ngangkat liyane ngangkat. Nggih. Sebab Gusti Allah ki iso kersa bagi malaikat rupa menungso materi iki iso. Mulane sing angel ki ora golek rezeki donya, sing angel ki nindakake donya. Nindakake donya. Mulane nek cara kiai-kiai tak pidato do oleh mulih konci tak gawe apa. Kuwi sing paling angel ki nindakake. Ane wong mikir anak karo mikir kaji penting iki. Anak. Berarti naradiana ora kaji. Ya penting kaji soalnya anak harus jatah rezeki masing-masing. Allah berarti khalaqakum summa razaqakum. Nek aku mana sakake sebab aku dikandani Gusti Allah liwat Al-Qur'an. Nak jagate kebak aku digaweke meneh. Nah, dikai siji dadi kebutuhan dadi geger ya, tidak dikai. Awalam yaro anna Allah alladzi khalaqas samawati wal arda qadirun ala ayakhluqa mislahum wa ja'ala lahum ajalan la raiba fi fa atadzalimuna illa kufra. Kira di mana sing gampang-gampangan re. Mana jagate kebak tak kene. Nek aku wani anakku entek 38. Ya do hafal Quran, ya do hafal Al-Qur'an, ya do sopan santun. Tak larang sekolah sing mesti. Soalnya guru-guru sing rene iki do akeh sing gersah susah. Lah kok guru kok susah sing tak mulange apa aku ngono. Ilmu lha iki susah wong ilmu ki jenenge ra duwe susah. Gak ilmu ki apa aku. Ilmu ki apa? Ilmu ki apa? Ilmu ki bundelan dadi udar kuwi jenenge ilmu. Makanya wong sing duwe ilmu gak tau di keributan sebab keributannya selalu selesai terjawab. Ilmu ki. Lan nek dunya ora kon golek dunya. Tapi kon golek ilmu sale wis ning dunya. Dunyane karo wonge disendi. Nggih. Dunyane karo wonge disendi. Ya bisa dunyane wong lair wong ning dunya. Nggih. Mulane kadang-kadang wong ngomong ki pengene anak sithik. Kadang nak pemilu kok milih swara sing akeh. Sinkron kok ora kuwi. Wonten. Tapi unisane ngono ya rada disengeni.
mulai tak kandhake. Tanah air sing mesti iki dimoti apa dijunjung. Tanah air kita Nggih. dijunjung. Nggih. Pandangannya umum piye? Dimoti dijunjungno. Dimoti re. Padahal nak orang tua mbiyen aku berjanji padamu menjunjung tanah air itu Indonesia. Iki nuduhke nak semakin banyak umat malah junjungnya kuwi ringan. Junjungnya kuwi malah ringan. Nak banyak umat. Malah nih antara wong umum karo kiai, antara wong umum karo kiai kuwi kaya tolak belakang. Kayak tolak belakang. Mulane aku janjane kurang patek setuju pondok pesantren dikai sekolah ini aku kaya kurang setuju. Karangane wong kan ya hari itu dunyane itu akhirate. Masuk gelas siji dikai minyak karo dikai teh. Minyak sak gelas iso teh sak gelas. Wong cah sekolahmu golek ilmune ge golek dunya. Padahal awake dhewe wis ning dunya. Saya tak pondok pesantren pulangannya ketakwaan. Golek ilmu piye kenane ge ngatur dunya. Contohnya tuku mobil karo lunga kaji penting ndi. Napa dipilih-pilih. Kok nek sampe HP zakat salat zakat poso kaji dileh. Zakat salat zakat poso kijang. Makanya perlu belajar terus. Sing paling angel iki kaya mau. Mulane isih luwih angel ngentekke dunya daripada golek. Dunya lagi rasa golek kon ngentekke ra iso kok. Ini banyak anak, banyak rezeki itu udah mitos kuwi Al-Qur. Oh ayo teh. Sing ngendi? Ayo teh sing ngendi? Allahul ladzi khalaqakum tsumma razaqakum. Tsumma yumitukum tsumma yuhyikum. Kuwi banyak anak, banyak rezeki. Tapi Allah ngekei rezeki manusia dikira sebabnya nak salah nindakake malah jadi musibah artinya sumung kafir dunia sing ngono. Ini sing mesti ngono. Anak sing mesti nak cara kiai anak genake. Tiap anak mesti nggo rezeki, tapi sing dilewatan salah siji kaya wong bal-balan lho. Wong 11 ora kudu wong 11 iso ngegulke kabeh, tapi ngono ngegulke salah siji kabeh entuk medali kan dibagi wong sak klub. Mulane apike keluarga sing akeh sih ngono ku mau. Tapi nek wong umum pahame ya wis wong umum ngono kuwi ya wis kapake tenan wis ngono kok piye. Dene kaya ono mau. Iki mau seperti perlu di iki mau jane ora pas sing nikahke anak diuntalke iki mau. Kenapa gitu ya? Tutup. Oke. Aku ora ana anak nikahke ngono. Wis tertata kabeh anakku. Sing gedhe nyayang sing cilik. Sing cilik hormat sing gedhe. Wis tertata anakku. Ibu yang ngono. Ibu sing pertama ra kena dengan ibu kedua. Ibu kedua ra kena dengan ibu ketiga. Begitu ibu kedua ra kena manen ibu pertama, apalagi ibu ketiga manen ibu kedua, pertama ndak boleh. Satu anak 30 ibu telu. 30 ibu telu sing mesti wong itu kena ana sing pertama, kedua, ketiga. Tapi wong itu sedih nomor 1 kabeh, dan wong itu nomor 2 dan. Kuwi ora lakoni dek sendiri ya. Iki yai, iki nyai. Nak kok kene iki sing pertama, nak kok kene iki sing kedua, nak kok kene kedua. Tapi nak kok kene iki sing pertama, kene kedua, kene ketiga. Nak ngene pertama kabeh. Makanya yang namanya adil tidak harus sama.
tapi untuk kebersamaan. Nah, semua anak hormat semua ibu. Semua anak laki-laki nanggung semua ibu. Aturannya agama jane ngono. Adil ora kudu nek kene rong dina nek kono rong dina ora ngono. Soalnya wong wedok itu indah, semua indah, tapi kemampuannya beda. Apa nek adil padha sing lemu dirit gak langsung jering. Sing dhuwur diketok sambuke sing dendek kan ora. Sebab kuwi jaman panjang meneh agama ketoke salah, tapi hanya salah jangka pendek, jangka panjangnya benar. Ini kayak ngono. Ini supaya anak diperbanyak kuwi sampean dhewe sentane kene jejembare kok ngono. Ini tinggal muni mbayai muni kowe golek tanah sing ngono gerek muni amin. Nggih, engko kuwi arep kabul mbok cepat mbok lambat. Sing penting berkah. Nggih. Tambah pangestu pun Yai. Amin. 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 Allahumma amin. Amin. Allahumma yassir alaina al-yusra alladhi Amin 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 Allah. Allahumma yassir alaina al-yusra alladhi yassir alaina al-yusra alladhi yassartahu alaina. Amin ya Allah. Wa bi binnatik. Subhanallah wa anta wa muta'min. Mungkin aku masih bisa kalian